Yang ini kok ya anak semut ya. Sayang. Oh, teko Molang lho yang. Ya, Pantai Molang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Oh iya kawan-kawan, hari ini Kamis tanggal 1 Januari 2026. Saya ucapkan selamat tahun baru untuk kawan-kawan semua. Semoga kita semua dan keluarga selalu diberikan kesehatan yang sempurna, diberikan umur panjang, diberikan kelancaran dalam mencari rezeki, dijauhkan dari segala mara bahaya dan bala bencana, dan yang lebih utama selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini kita akan mereview suasana tahun baru 2026 di sepanjang JLS Kabupaten Blitar dan Tulungagung. Karena durasinya terlalu panjang, maka video akan saya bagi menjadi beberapa bagian atau part. Video kali ini adalah bagian atau part keempat, yaitu start akan kami mulai dari jembatan panjang JLS Kecamatan Tanggung Gunung, Kabupaten Tulungagung, menuju pertigaan JLS Bululawang, Kecamatan Bakung, Kabupaten Blitar. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame. Kekucekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae.
kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng boleh lewat sana ya? Enggak, boleh lewat sana ya? Ono nang pinggir bengawan Ada yang lewat sini kan bolak-balik ya. Malukan Jayabaya gaya demi pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojoroto. Oh iya kawan, tonton juga video-video sebelumnya yaitu bagian 1, 2, dan 3 yang berisi review perjalanan mulai dari perempatan JLS Pantai Serang, Kecamatan Panggung-Rejo, Kabupaten Blitar, menuju Jembatan Panjang JLS Kecamatan Tanggung Gunung, Kabupaten Tulungagung. Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, JLS Lot 1B, stasiune neng Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Petek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. kayak Peterman belum? Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhong pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang ketrek okang wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi.
Yang ini kok ya anak sing mlebu ya. Ayang. Yang ini kok ya dia anak sing mlebu. Taman Sekar Tasih Eh? Taman Prantas ono ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Waya sore aku mlaku karo kancane Gini gini. alun-alun malam minggu pancen rame Ini kosong. muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekar Tasih lan Guwa Selo Mangleng Taman Prantas ono ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Ini lebih yang ya. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Ciput, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Doho wis kilure jroning ati, stasiune
Mantri Mandadowo ya. Terminale tamanan kuwi jenenge Setono Pethek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek otong wis kondang kaloka ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran
Pantai wisata sumber Cakarsi, Taman Balarang, Taman Krasek lan Surya Taman. Oh, kuburan itu yang Taman Bahagia, Taman Wisata di upload sama stres itu. Kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Hah? Iya. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Toho wis kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Petek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekar Sendi. Ya lewatan kan kena nanti. Taman Tretes ono ning Loro ya? pinggir bengawan. Ya lewat perapatan di apa ini? Tambarjo kan namanya. Hah?
wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun muda-mudi kegojekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren taman sekartaji selo mangleng taman Brantas ana ning pinggir Bengawan taman hutan Jayabaya kaya dene pikiran taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi taman Balerem taman Krasek lan Surya taman Bahagia taman wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari agro lembah tretes wisata view 138 Gunung Klothok kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan stasiun ning Baluwerdi panggonane terminale tamanan kuwi jenenge lebar kloso tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjeng mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine
ban kete okleng wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki. Dan kotano dijamin ora bakal rugi. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Waya sore aku mlaku karo kancane neng alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Padha kepo kabeh ya. wisata view 138, Gunung Kloto, Arek kampung kene. Ya. kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagoda, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Gak kepengen nyore ndek kene ya. Memorial Park, Hah? Jembatan Hah? Brawijaya, Jalan Roho, wis kinure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane,
terminale Tamalan kuwi jenenge Pantai Pacar, Pantai Molang. Lho saiki dhewe dalan iki kaya ya. Oh, teko Molang rene yang. Ya, Pantai Molang. Ya. Ya. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jarang kepang ketrek akang wis kondang kaloka ayo dulur sing penasaran iki dan kontano jamin ora bakal rugi Ping pindho. waya sore aku mlaku karo kang Pertama bengi persawan nyantai-nyantai. malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Manglen Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari agro lembah tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Toho, meski lure jroning ati, stasiune neng Baluwerti panggonane, terminale tamananku jenenge, Setono Betek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Oke, ada sambil Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okong wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, Teno dijamin ora bakal rugi. dia ya, bersyukur request ini ya. Iya. Oke kawan, kita sudah sampai di pertigaan JLS Bululawang, Kecamatan Bakung, Kabupaten Blitar. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya kawan, tonton juga video bagian kelima atau part terakhir dalam rangka edisi spesial mereview suasana tahun baru 2026 di sepanjang JLS Kabupaten Blitar dan Kabupaten Tulungagung. Di video kelima ini mereview perjalanan start dari pertigaan JLS Bululawang, Kecamatan Bakung, menuju Jembatan Trisulo, Kecamatan Kademangan, Kabupaten Blitar, lewat jalan-jalan desa.